Wadene datan wenten kang samya sabawa yen to kapireng wong pating klesi lirgana ginupita gana maling ginu golek pita kencana pindha Dratmaka ing pikantuk pusaka golek kencana pating glendheng pating klesi nggih sami jarwa jinarwana kapireng para abdi kang sami nambut karya rinten pantor dalu abdi dalem gemblak gending kemasan kriya jlogra blandung kanca pragangsa tukang kayu pating jering pating cangring ewadene bisa dadi asring kraton ing Pancala wis tumreng titiwanci ingkang sinuwun arsa anabda song-song kencana mijil saking Daturaya minggah sitinggil binaturata sedaya para narapraja manggal ing kraton tanggap ing sasmita sibrang segeni sami marak urging pasiban gabah den intri kapireng swara kang umyang gumuruh ora mantra-mantra kalus mejo cumadung dawuh candraning kaya negara klebon parang muka parang pamuk saking wanca gari iki kanca jajar kaya ndodok itu sak Trimun cipta pukulun Bayan kang kaeksi ngaturna Jang Cundha Manik sasat sampun prapti mungging ngasta pukulun
moharani apa Anggrah lerut sang puspitorum katiyuping samirana tungas gandaning sekar gadung tungas gandaning sekar gadung raras promeseping driya Surtinun ing pasewakan busana manika werna Sepak puspiteng udyana miang panjrak sarwara ukma renggeng manik Narawata Obro prabanyo sumirat kenyaring tejo liweran lir kilat sisiring dadit wimbo gegondom remingin katiuping maruta mandul separan ngamber kungas Yata ri sedeng kang siniwa Maha Sri Bumi Nata
prastisteng dampar kencana asri rengganing busana kinuntrang kontrang air mas retno asri rengganing busana ing pindo dewa sumiwa ing tinju maya alon wedaring sabda Estunggur jagat manik raja diwakuhung bawana langgeng ora bakal pak samaring pandulu kadangku taruna ingkang miyak pasiban munggel pangandikan ingsun marang para kawruh Yayi Kumbayana sawise lenggah kanthi prayoga lan wusu mening penggalih pun Kakang Suka Pambagya Panakrama marang Yayi kang nembe prapta Yayi Durna kandhak leguduk manyar-manyar selikur dina kamana kumpuleng manluku sepaluh kimbal Koko Prabu kadang kula sepuh pepunden kula tampi tangan kekalih Koko Prabu paring pambagya dumateng ing rayi dasar kula nampi pangestu dalem kados boten kirang setunggal menapa kepareng kula ngaturaken sembah pabekti kunjuk Sandapada Koko Prabu ya Yayi Kumbayana tak tampa atur sungkem isi abdi marang pun Kakang tak petelake ana dodo kendelo padha-padha kula nak nani luwih dhisik prayogakna jeneng sira sawan kula nuwun kados boten krang prayogi yoganing sun nggih anak Prabu sawise lenggah kanthi prayoga pun bapa Suka Pambagya Panakrama marang anak Prabu Mandura kang nembe lenggah Estunggur jagat manik raja diwaki kula tampi tangan kekalih Paman Prabu paring pambagya dumateng ing putra nampi pangestu dalem paman lan saking pangayomipun para sepuh winantu karajan samikala ingkang putra ngaturaken pambekti kunjuk Sandapada wis tak tampa tur sungkem sremanipun bapa prayogakna luwih dhisik nggih dringi saking dawuh paman terus tajemena nuwun wonten paring pandika ing dawuh Kanjeng Rama dangu dhateng ing putra aturna sungkem marang pepundenmu kang nembe lenggah kula nuwun ngestakaken dawuh paman ingkang putra ngaturaken sembah pabekti Paman Durna ingkang nembe lenggah oh ya terus tajemena tak tampa pangestuku tampanana kula pundi wonten mestaka Koko Prabu semanten ugi kula ngaturaken pambekti wis tak tampa Dimas atur sungkem pun Kakang pangestu pun Kakang genti tampanana kula suwun mahana bawalsana kang abdi kepatihan ngaturaken pambekti kunjuk ngersa paduka sesembahan kula Sang Tapa Bandurna tuwin Gusti kula sinuwun mandura iya tak terima kowe atur sungkem karo aku Gatotkaca tak tampa kanthi bunga Pate
Nuwun wonten paring pangdi ing adhawu. Marta coba kabeh para praja kanempi tak timbal. Dawana ren sawetara ingsun kepengin nimbal wacana marang kadang ingsun Taruna. Apa dene Gustimu ya ganingsun nata mandura. Nuwun kaluhuran lajeng kepareng pelatihan abdu. Ingkang abdi nderek midhangetan lan tansah sumadung dawuh. Wonten sodan Gusti Nata Agung. Iya. Bali marang kadangku Taruna. Adi Begawan Durna lan yugaku ing Mandura. Kaya-kaya dadi kageting pamikir jeneng sira sowan ana ing kraton Pancala. Piswan sira ninggal tata cara. Tanpa cecala luwih dhisik. Dadi ora ana kang mapak ana sak jabaning ngrangkah kaya mengku wigati. Marta coba enggal aturna Purwa Madyusana. Apa kang minangka gatine Biswan Sura ngarsani sun Yayi Kumbayana lan Atmajaku Mandura. Angger Prabu, kula aman. Menika pragipun ngematur kula menapa panjenengan. Yen panjenengan boten rawuh piyambak temtunipun kula. Nanging gandeng piyambakipun Paman Durna sowan piyambak tedhak wonten ing Pancala. Kula kantun nderek kersanipun Pamanuju. Monggo pratimbal luwih langkung cethuk luwih prayoga yen dirembug dhewe. Oh, nggih. Kepareng munjuk atur Kaka Prabu. Sakdaipun ngataken Purwa Madyawusana. Mbok menawi wonten klentuning atur ketrangsuning atur ing mboten nuju prana kalih. Kula aturi marangaken lumuntring samudra pangsami. Ala becik bener luput enggal matur. Estanipun mekaten. Kula menika nuhoni dumateng Dawing Jawata. Yen mboten nuhoni Dawing Jawata, janipun mboten keraya-raya sowan ngersa dalem Kaka Prabu. Dawing Jawata kang tinampa dening Adi Begawan coba enggal aturna kaya apa dawuh. Mengko ingsun kepengin bakal naliti ala becing dawuh ing wujening sira tampa. Nah, ngaten. Wanci gagat injang. Menika wonten Jawata rawuh. Kridik-kridik ngagem busana Jawata mbetol uba rampe kayangan. Ngagem ageming ning dewa nggih. Upa rampe ning kayangan. Lah, kula piyambak mboten mangertos awit niku wonten nglebet tas. Wangsitipun Jawata ngaten. Putuku nggih. Raden Begawan Durna. Sumurpa kita bakal ulun pari wangsit. Apa wangsit? Urip kita bakal tata titi tentrem lan bisa mijake taing wiku ingkang winulya lan patut dadi sebaning para pandhita yen jeneng kita gelem nglakani palakrama. Gelem tumindak nglakoni palakrama. Lah, palakrama iku ingin digayuh kudune wanita. Lah, kula piyambak pun prisa wanita pundi ngedah kula ngrangsang. Jeneng kita nglakoni palakrama ngrangsang wanita Pancala sing kekasih Wara Srikandi. Duh, Kaka Prabu, menika mangka yoga kula piyambak keponakan kula piyambak. Napa kinten-kinten Kaka Prabu boten kagungan penggalih ingkang kagungan raos gela lan kuciwa ing atase menika yoga kula kok kula kumohani matur mekaten. Yen boten
nuhoni dawuh Jawata tangan lamun Koko Prabu. Lang-lang ramyang kang driya Liwang Candra kata wengan sumuing tias lir katuridan limut kabiyatoning rujit rem-rem driya manawung kekuwunging Hyang Wisesa Abdi Begawan kula Koko Prabu antarane jeneng sira kepingin bakal bebrayan markat majan ingsun Sri Kandi sejatine ingsun ora bakal duwa mboten duka Koko Prabu ora bakal duwa sedyanira lan ora bakal kelakon ingsun ngukuwi atmajan ingsun Wara Sri Kandi syukur cocok dateng pengimpen kula samenika mboten perlu meritang-meritang bab keponakan bab runan sapiturutipun waton sami tresnanipun mboten menapa-menapa ta ingat to Ger kula dene ati mangertos iki pun menika kantun gumantung paman ujum anggenipun badhe rembagan kalian penyenpun paman Prabu Durbodo namung kemong kula suwun aja kaya bocah cilik yen temenan yo sing temenan ora ya ora mangke windak ndameling lho niki estu wis kas nyelengi to suwun badhe kula nggih ragat menika kula sampun nyelengi besok ketemu ning karo Sri Kandi nanging dadekno pangertimu rikala semana Kanjeng Ratu iku nggerbini iya Kanjeng Ratu diajeng Dewi Gandawati nggerbini ya nggerbini kenani bab alaire Sri Kandi wingi dan kepengin duwe taman ingkang disebutake Taman Maerakaca saka keprigelane Suwargi Kang Mas Gandamana bisa muterake Taman Maerakaca kasebut peparinging dewa kang linuwih wusana tumeka ana ing Kraton Pancala nanging dadekno pangerti kuwi jaman para putra-putraning ingsun Pandhawa kuwi babat alas perentang hantuk negara Ngendraprastha kuwi Taman Maerakaca ora kena diambah gawat kaliwat wingit kepati-pati saengga seprene wujude taman ora edi ora nengsemake nanging wujud alas kang genggeng gung liwang-liwang miturut saka aturi Wara Sri Kandi amarga pancen Kaswana kuwi damane ibune taman dipasake genduk Wara Sri Kandi sok sinten ingkang saged ndadosi lan bangun Taman Maerakaca menika ingkang kula ladosi menika ingkang kula dherekaken
wonten Mercapada ngantos duwi ndelahan. Adi Begawan kaya mengkono kang dadi panuwun putramu. Apa kira-kira Adi Begawan Durna sagu ndandani Taman Narakaca? Nyata pandhita kang wis limpat winangun samuning samudana mengkuliring kasarjanan Angger Baladewa dos pundi, Pak? Menika pitumbasanipun namung sepele. Mbangun Taman Mayorakaca. Senajan to mekaten ampun dipun anggep niku sepele. Jalan Paman Prabu ngendikaken wiwit merentani menika kababat dados negari taman langkung gawat. Tegesipun kathah jim setan pripanying ing Cumandha. Lah kinten-kinten Paman Durna saged mboten nyingkraken jim setan priprangan. Mbok menawi saged saged. Namung perlu badhe kula tingal rumiyin kados menapa kawontenipun Taman Mayorakaca. Nah, ngaten. Lega rasa manah kula dadi ora nganggo cara budining kawulut wong cilik ning nganggo cara budining wiku. Nah, mangan. Monggo kula dheweken. Koko Prabu, apa yayi? Menapa kepareng kula mbuktaken badhe ingin ningali taman? Luri pancen mantep madhep marep. Tak pasrahke mangsa bodho. Kula sagah, mangke kula dandanane sing model sakniki kula gawe dipeni digawe segaran sak piturute sesekali maneka warni niku mangke mawon ning andhake niku saniki sing pokok didandani dhisik panjenengan pamit monggo kula ganti nyuwun pamit pandhapi Koko Prabu sing ati-ati. Nuwun pangapunten Paman. Keparung putra nyuwun pamit madhal pasilan ndherekaken Paman Durna. Nggih Baladewa Jaka bocah cilik. Terus jemena kula Paman, aku njak pamit. Bakal dandani taman. Oh nggih. Mugi-mugi saged kaleksanan idamanipun Kakang Mbok Warsikani. Pun Kakang njaluk pamit Kyai. Sungkem kula ndek tindak dalem Koko Prabu.
Kanjeng Rama apa nggih? Kepareng ing putra badhe munjuk atur. Mbok bilih wonten kalepatanipun inggih putra Sumadong. Dukanipun Kanjeng Rama. Coba enggak matur ingsun bakal midhangetake kanthi wijang satala-tala. Panjenenganipun pamanuju nglamar Kakang Mbok Warsi Kandi mongko menika tasih putra kepinganipun piyambak. Rama nglenggana menapa kinten-kinten upami menika kalaksanan boten dados pocapanipun para ratu menapa boten dados reraosanipun para wiku. Terus semono. Wonten paripangan ing adawuh. Manungsa urip ana ngrsapada kuwi telung perkara iku gumantung marang ingkang agar jagat. Sing jenenge lair, manten, mati iku gumantung marang ingkang nyipta jagat saisine. Apa maneh isining urip ingkang kudu bebrayan iku kudu gumantung lan pasrah marang kang nyipta jagat saisine. Senajan to keletana segara gunung yen kapinta kuwi dadi jodhone bakal sumanding. Senajan to mung karimboyong yen Jawata dur marangake ngrangsang tuna gayuh luput. Jeneng sira percaya. Senajan to ingsun nglenggana kaya mengkono nanging pamanmu Pendhita Dura ora iso bangun taman Mayorakaca. Tangeh lamun bakal diladeni. Oh inggih mekaten. Ingkang putra pitados dumateng pangaospun Bathara mengkono. Wis to nggih? Metu njaba wadyabala kabeh budalna. Burung tertibing para kawula inggih padha duwe kewajiban njaga negara. Ngestaken dawuh kejawi saking menika ing putra ing tambahing pangestu. Aja kaya bocah cilik pati nuwun wonten paripangandika. Metu njaba mangsa bodho. Budhaing para wadyabala kang padha ndarbeni kewajiban dewi-dewi. Aja nganti ana kang muciwani. Sampun paripurna dawuh dalem keparingipun pamit medal jawi. Siyaga tata-tata. Aja kowe bocah wingi sore. Purna pangandikaning nata sabda Pandhita Ratu. Sabda panca Pandhita temen ratu sekarani. Pangandikaning Pandhita lan sabdaning Nalendra. Kalamunta kantaliti titan ana bidani Pindha Tirta Kresna kang wiwing glancang wae kepal mebek mangsini ing kunarsa kondur kedaton jelek saka ing palenggan ginarebet para abdi bedaya kalamunta siraos saking mandra ketingal renteng-renteng runtuk-runtuk kaya manten kang pinanggaken.
Kundur Gedaton. Datan kersa kendel ngenya lumaksana tindak dalem sang nata kersa kendel tumekeng ngajenganing pura dana pertapa danane papan peparing apane kudanan lan kepanasan kalamunta kacarita geng pura saarga juta dhuwuring kuli pucang tirisan ingkang kinadek-adek wesi balitung sirap Prunggusari nyamating pura binaringan inten bumi sak mestaka liman gedine mestaka sirah liman gajah sak sirahing duwi panggo plengkuing pura pinaring gambar kluwung kang minum jaladri tetebeng kanan kiri pinaringan gambar maneka warna kang isen-isen gambar tanpa beda kaya gelari jagat wiwur gedah ilang rasane pinaringan gambar jalu lan wanudya ingkang ento-ento Bathara Kamajaya prairatih yen wiwara minangka manten pinanggihaken yen mengolir bedang sewang-sewangan kanan kiri pinaringan reca gupala reca watu gupala Gandharwa Sila Binambaruta Denawa candrane rikma kawetitra kumala untu Sulaka ilat Mas Jinggo Karna Jinara Trusinggrana nglebet pinaringan Marjumbana Marjumbani kumbang sekembaran sentaking kali kageting Bramarbur gereng-gereng kaya reca mul jati-jati tewang mulya undak-undan akeh bang jejubinan mergi Trusing Daton sinebar Nilapakaja Nila Sendani sinampar Prabawating Glebyar pating Selorot sinampar Purbedaya pating Glebyar pating Selorot kundur Kang Sinuwun Tatmon kapapat garwa Pramestari Dewi Gondowati prisa ento ing raka kundur Daton Sigra ngagem busana ngampil bokor isi tirta kang kinaremi jampean dalem sang nata dupi paripurna gemandhiki Daton kadhaken para abdi karaken songsong ginap dina Caka Mandrawa pindhuk mlaping tatit
ngrasake kowe iki ra gumun. Nak. Sri Lungit. Napa, Mbak? Kene-kene tak timbali maju ya. Tak rengeng-rengengke mengko ben kowe ngerti tembang apa tok apa. Ya manut wae sing apik ya, Mbak. Tak pasane karo panjenengane Bu Parmi nyuwun Semaradana. Tembang secuwil ning ana tuladane. Nggon ngendi, Mbak? Dedalane wong akrami. Dudu rupa dudu bondo. Dudu bondo dudu rupa ya ta. Mung ati pawitane. Nemeng ati tok ya moh. Nara komplit. Ah iya. Bagi jane tak omong-omongan blasak-blasak kok Sri ora. Utawa meneh ya ana saiki iki lah. Kowe iki wis ora kena nyandang kok ngono mula. Kowe iki jane nang toyan pirang-pirang taun ra tau ditokke. Mergo sepisan sandangmu iki ora kena nggo contoh. Kuwi jenenge sandangan purno. Pornografi, porno asik wis ora kena ditokke. Ora kena dienggo ya arep nandi wae kuwi dadi larangan. Aku malah nyancah wedok kok nyandang kok ngono kuwi. Yuh. Mbok nganggo rok.
Nganggo rok ning rok tok ya ora. Ya ora komplit. Ngene iki marukut kok. Aja kok ngono kuwi nyandang ya sing apik sing brukut. Mosok gek ting brantil kaya ngono ora. Nek weruh Pak Takarak dinceng. Pancen iya. Anggemuni nang kono ki ya sing nggo dolanan ya ming aku ki. Dijogat-joget karo dhek kuwi amulan kuwi. Ngene ya nduk ya. Ora perlu akeh omong aku karo kowe sepisan. Bengi iki ditimbali apa tirakatan. Ya, tirakatan sepisan. Ngruwat Atmaja sang manjing Sukerta Gedana Gedini kang wis tak leksanani mbuh. Nganggo cara apa wae wong diterke ana toyan. Wis tak pek anak dadi anak. Putrane Pak Pariman, Pak Sosial. Pak Pariman ki mbiyen pacarku e. Kok ngono kok dipacar. Kaya kedan wong kaya ngono kuwi. Sing ping pindhone bengi iki tirakatan kabeh para tamu dadi rawuh klebu saka panjenengane bapak-bapak pemerintahan, bapak saka kecamatan, saka kepolisian, saka Koramil, Kodim, Koprit padha rawuh, bapak kelurahan saka Pak Lurah nganti tekan para pamong-pamong desa Pak Dukuh padha rawuh ngestreni nggone ndhawuh pakasol miat putra kakung lan putri kang nembe wae dileksanani disuwuni berkah supaya pinarkan wilujeng aja nganti ana sambe kala apa-apa ngono dadi bocah sing migunani awet iki nggelar budaya diluhung sing tansah dadi pusakane para pepunden tuwin para anak putuku sing padha ngakoni. Ha iya iki budaya sing adiluhung bulu gamelane semono buyagane pirang-pirang sesuk randele rak entek ditelu. Warang kanane utana semono kae to. Apa wae kuwi drun iki. Ki sing kene dhewe kuwi putu. Ayu putune panjenengane Pak Kadi. Aku seneng banget. Bocah semono wis pinter lincah. Gending apa wae bisa. Sing kae Bu Parmi saka sekayangan kuwi ya ngasta dadi guru. Sing kae Bu Madalina Surtina kuwi ya pinter kuwi. Oh. Rumangsaku wong kok persagi. Persagi iki ketoke mandene bulane Marndana kwalik. Ketoke Mandana jane mandene ngono. Kuning asline mare